mboten napa-napa, Pak. Mpun saya, Pak. Nggih. Kula napa jenengan iki? Kula. Bunga sumeh kados ngeten. Buke tumut napa mboten, Pak? Tumut. Oh, kok mboten dijak le kala wau, Ibu? Ora iso. Ora iso. Tekok sisan wis panen dereng, Pak. Aku rawani Mas nek kon takok kuwi. Wah, iki wis ditandur meneh. Oh, pun ditandur meleh. Sing wis panen iki pas panen iki nggon Pak Bayan Nardi. Ya. Oh, malah ngoten. Pas. Nah, nggih to. Nggih.